Bukarno Basuseno ingin sejatosipun meniko tasih kadang tunggil wadah kalian poro Pandowo nanging emanipun keblinger nalaripun malek tingalipun awet tangginipun sampun suwito dateng derajat pangkat gesangipun namung badinipun udoaken kalian bondo dunyeng sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dateng paduka Gusti kula ingin siun Prabu Karno Basuseno iblis lanet karpe dewe. Lah kok dadi delangap-delangap ngerwili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarno. Kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarno. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengser ing Nata Ngastina Prabu Durtung lamun isih meger-meger Narpati Basukarno. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengser ing Prabu Durtana. Wah, mlai ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika pendengar sampun nemut Purwodasina dateng kelakoaning para Kurawa lan Alindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul kulite. Rasah kok yen gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarno. Boyongan dampar negara Ngastina. Ah, metal cawi kula batin jajal. Kasepanipun Prabu Karno. Sasongko kumanyar oh.
tang rengga ruming buri manggen tanpa siring mas mas muruping langit lain awi kena masto pun nomor sidem awi kena masto silat meriwang jagat karono sirang dondo kau si saling bisono sono sinabung lamlo pesto masir tantun lambain budo cinantur tutur katilo tulo tulak merilap teng barat dio winar si tong poma pramis koro karono dio tim yang jaman burwo pinarti tameng lalo tomang ketuk kapasan aning gubito tan menung geng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 sang murweng goto sebebiar dumadining wayang purwo purakan ing kondo linarik rututing boso dungeng kuno ngemusu roso yang linaraso ya karaos mulat sariro hang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarweh musri nakob caing cari lo benci bus gemelar jeneng bagliran ya ikus jatina meriksani bagliran ringgit purwo suryo condron darung yang kartiko pinurubo kodrating kafoso sari ratri hanyu diri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram gun kaya japating kerembia dadyo padang ing utuk-utuk walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sanggwang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat witan tuk mungup-mungup mungging hangrane bukir habang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu semunu sanggwang arko katur semua belak kenan kiring abangnya semua jenar kabar bahan senari sanggi wang basonto tanam do katoni jo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung kenemulan gendanu kasirin praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan usul aing kawulo dasih denurar sangu boyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukuni hangiring rojo kayani samani hono pirembagan somor wangi sang warko soyo dangu soyo inggil katon senari jagad puskanton melok dengan keblat papat lor kidul witan kulon senari jagad kangsa merubut biodo rebut tejo rebut kekuung parandene datanono ing ngemadani kekunging praja ing astina ya ing gajahuya ya ing liman benawi ya ing kuru janggala ngupaya garis satus tanan to kali sewu tan jangkep tetiga krana negara astina dumadi saking kula kula babanjaran singasapan to ya benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut pegading paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susu ing peksilawit miang sarang burung wonten ugi pasisiran tresasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanung duha ngrembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning klapa prato ndumbi subur pasiten mawur
sadengati nandur tangkar tu mangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung banjengan hangrangsang langit, linggak-linggok lampeng teling mijil saking sendang-sendang. Wening tertani, ilini pinoro poro planiti nampi waduk bendung-bendung. Kinario halnya sawah, yang patek galaning noro kismo. Wekel panglain tetanen bebasan tan ono bumisa cengkang kang solo. Satyo tinanduran, tanam tubuh kang murakabi tandyo. Batari Sri hagelaring pasabinan, Yayah Rukmi sari kang pinanggo pertiwi. Patekane nenggo pulau ijeng anger mbiyung gegodongani, hambiyat woi. Nganti kaya manglung-manglung ngawit-witani. Polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung. Satyo tanku ciwo, cinawi tukulan kang maweh, kesara sanding diri. Ingon ngerojo kaya bitiwin sang-sang rembuko, lamun jangak gelaring pangonan. Lamun manci serap, suryo samyo mulih, marang kandangi diwi-diwi. Datang ono carane kandang nganggo kinancing palang. Labe tepi saking tindak durjana cuti. Samyo sayek seko kapti, akaryo luguring nuso, bongso, tuwi negari ngastina. Wonong kumimbanging gunung hanggung rinek somrih, lestari runtumurun tratemerah. Sadya dadi regu reganing lingkungan, langkung-langkung lamuto tinaliti. Jamo-jamo sampun sing sengemen, sepen saking tindak sangsul sinang soyo, tebing wodo winodo. Ananya mung samat sinamatan, doyo dinayan. Sawi jiwujus mapan jati ning jiban. Ingeng pilih jitema wujud, manung galing cipto, roso karso hamba barkaryo. Gengeng berasal ke negari ngasih nolak, semua nolak ngancik marang jaman kencongo. Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi, gemah ripah karto, totok turah harjo. Dasar negara gede obore padang jagat tidur kukusi turta ado, kuncarani. Turta kasusreng monco projo, lah sinten to wau. Ingeng ngasih to pusarani ngadil projo, ingas dino, menangin ucap lo doso namaning sang ngoto. Doso raning sepuluh. Nomo mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Prabu Joko Pitana, ya Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Dastratmaja, ya Sang Tri Pamangsah, ya Sang Kurawendra, ya Sang Kurupati. Nyata lamun alindra guna ing aguna tan ngendhat naning jalma luhur dataran kulung kule andhapan asoring sesami. Iyan to ginunggih wirang jajan luring keprabun. Sadalu mangketan apa dote pinunggal kang kawi carito. Risal Jawa Sanata Paramestinggil Naturoto Lenggah Dampar. Kang pinalipit yang ngencono pinatik sosoknya nawartno. Lemeh babut permadani. Sinebaran sari, sari kongas. Ginundowi doli sajebat kasturi. Denalim sanggaring probyodo, manggo ketanggung Joko Paroro. Ingeng sami ngambilu pacarani keprabun. Banyak dalang sawung galing kacuas di panggo kang samyo rukmo kinebutan laring manyura kanan kiring kongas gataning sanoto pindo brayangan blabal dumugeng pangoraan tembene kang kuningasena sipat kamanungsane panjal sanggiwang bathara kuwera diwaning kesugihan ang ijawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan. Ing jajan dir blabar sanggaring para nanaka nawa punggawa miwah kawula nganti kaya samudra ngur ing daratan datang kantun anung-anung tungguling praja ing amarta ingkang sampun kepareng ngerpepeh ngerpepeh pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika to anane sang nindya mantri muka pasaning praja adhedaleming palasa jenar Rekina Patih Haryo Sengguni, ya Haryo Suman, ya Trigantal Pati. Nadyan sampun katingal kempong biru jambul wanen. Panandiri pinarjo ngasto badal wakiling sang Buminoto. Kronim biru wasis, meranoto toto rakiting negari ngastino. Rekina Patih Haryo Sengguni menggerakkan nujum paramboro. Projo ngastino. Adedaleming soko limo dah nyewang Druna. Begawan Druna menggerakkan
Senopati gegeduk tetanggulan ing Praja Ingastina Nalindra ing Anggo Sang Adipati Basukarna pamungkasing pasiban katentu satru tirta tinaraden Haryo Kartamarma ing ngandher mlebar sanggaring para naika samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit pasasat atau pandengkul datang Kosolo labet kada marasiba ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hanen dan yayahi munding mung slabu bayi megar mino jamur barat ing mungsa rendeng tumbak ing rangepe jati ngareke mungsa ketiga parandiri sanata dereng kepareng medhar pangandikan nalika semanten dupi kapireng bendhe tengara munya mangungkung kajeng bisa sanata ing astuna arsa medhar pangandikan dadya ngangsek nyung abyantara sangya para nayaka lan punggawa kumangkulo jeling pangandika sanata ing astuna Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
Tenon ning mase wakan usana maneka warna peteng utyana miyang panjra sarwarama ra manik noro noro wata obrobra banyo kangso merat kenyaring tejo laliwa sisiring tadet om wimbo kekanda mre mi katiuping maruto maruto mando om
kabaran mangambar kongas kong. Leng-leng katineng kang awan sopo sopo nikeng astina samantara tekeng tekal Karunarya ya Kresna laku sereng prasurama miangkan wacana Tegalwi luri melu karya Sang Bupati Sang Bupati Sumono mangati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman Harya Sengkuni paman Mloso Jenar ayo ndadake gugup pengira si paman mariro biji wonten ngajengan maniro paman Patih Harya Sengkuni kawula nokno nggih ana Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi ngabdi tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ngestina wong tening Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan wonten sabda pangandika maduka anak Prabu ingeng bapa ing kepatihan cumadung dawuh nggih anak Prabu Ngestina paman Mloso Jenar nggih kadiparan hanggir si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiti negari Ngestina mula diake matura marang manira samendang aja nganti ning ngarempit paman Mloso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula anak Prabu Ngestina menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapiyak karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu
Ingem bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non anak Prabu Ngastina dadosaken suka marawata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngastina boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan mrayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsane maniro paman Loso Jenar sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandang padha paduka anak Prabu Ngastina semban kula kula tampi dawuh sami-sami paman Loso Jenar boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula nok-non sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan nggir anak Prabu Ngastina Bapa Penembahan Durna. Sarawu jengandika Bapa Penembahaning Sukalima, kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka wonten ing Datulaya Negari Ngastina. Bapa Penembahan Durna. Bapa ing Sukalima. Oh, astaka swala sira bertapa, swalu gimbal, sumarante, sumarante. Hawela, hawela. Kawula nuwun ing ngger. Tansah pinanginaning kawidadan niring sami kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodane sekala sawan kula. Namo panunggal ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semban kula kula tampi akarya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah bapa Penembahan Durna kula nak-nak sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datulaya Negari Ngastina dinten sak mangke menika nggir anak Prabu Duryudana Soho Kakang Narpati ngawongga sarawu paduka hingga ngerayi Ngastina ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kakang Narpati wonten ing Datulaya Negari Ngastina Kakang Prabu Karna ngawongga kawula nuwun yayi tansah pinanginaning kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang raka ing ngawongga namung kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina Kakang Prabu Karna kula tampi Akarya bombong raos ing manah mugi amawahana kasantosan ing lair batos kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing ngawongga dinten sak mangke menika wonten Projeng Ngastina, Yai Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno menisi ati ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Awulana lho iku kok Prabu. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Ndak tampa sira yai ngaturke bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestune pun Kakang tampa nono. Lan meratakno mari kadang ingsun para soto kula kang padha melu anggantung sebo dina samengku lan tatanan para kawula punggawa lan ayaka aja ngandha ning padha saur manuk jeneng maniro diambabarake wigatining pasiwagan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu semban kula Koko Prabu Duryudana pengayoman kula ing Ngastina Dimas Kartomarmo iya Wangsul dhateng sanipun paman Loso Jenar Bapa Penembahan Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga Nuning nggih anak Prabu wonten dawuh ingkang kados pundi kula wonten pangandika ing menapa nggir wonten dawuh menapa yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi utawi ingkang putra tadah wadono dene dinten samangke kula wantun ngempalaken sangganing para sepuh wonten ing Datulaya Negari Ngastina Monggo dinten samangke sanes dinten pasiwakan nanging kula wantun hambuyungi dhateng rawuhipun para sepuh mila pawan Bapa Durna sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadono marmoli kelenggan samangke badhe wonten rembak ing nedya kula babaraken madyaning pasiwakan namung boten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng ohang lubirna sih samudra pangaksami dhateng ing putra ing Ngastina ingkang wantun gumelancang ngrawuhaken para pinisepuh negari Ngastina paman Hari Sengguni nyawa-nyawa jimat kula nggih
inggih namung paduka ingkang menang jenenge bor dhateng gesangipun ingkang bapa ing kepatihan. Mila sak mangke sampun ngantos ing wanci rina, nadyan ing wanci ratri kakersakaken kula katimbalan sowan namung pamboten badhe suwala. Tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Ing mekaten nggih, tebih saking kepatihan kula sojenar mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa. Enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu. Wonten menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan mongko benten kalan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah kulun kababarna kula nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing suka lima nggih. Kadhi kula jangkah jangkau enggal prapta wonten ing datul negaring Ngastina. Mboten wonten ngajapipun manah kejawi namung anampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Ing mekaten gating kang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika. Keparang kula ngantu-antu dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa? Keparang ambabaran ingkang sejati dhateng bapa ing Sukalima. Kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana nggih. Yayi. Wonten menapa dening paduka ngawontenaken masih makan ingkang benih kelan adat ingkang sampun. Upami negaring Ngastina menika linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon tumuntun lantri paring dawuh. Nalindra pundi kekwantun badhe anjungkeng kawibawan paduka nanging menawi wonten rembak sanesipun tumuntun ngababarna. Mboten ketang sak mangke sekelimah aturipun ing raka ing awangga dadosa cecolok obor penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Kula ngangrungaken jangga nengaken karna nedya mastuti timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula Ngastina, Yayi Prabu Duryudana kadang kula Yayi. Handrah ingkang puswita rum. Kasiring samirana mri. Om Sekar Gadung Kandanyo Im Maweraras Renaling Dio Sojenar. Wonten timbalan nggih, Bawana Banduna. Wonten dawuh. Hestunipun rumasling sem menawi kula nedhi ambabaraken menapa ing dados wigatos ing pasewakan. Namung semanteno. Anggen kula ngedhem wonten salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana menika kula raosaken saya dangu mboten saya ical. Nanging malah saya ndrebolo gumana musik wonten manahipun ingkang wak putra Ngastina Duryudana. Menapa babakan kaprajan, menapa babakan kawula, menapa babakan kalindran paduka anak Prabu? Babar pisan mboten. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kalindran. Kula mboten ngrembak perkawis negari Ngastina.
Miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kula wangsa Brajengestina. Namung badhe kula rembak dinten samangke menika lelampan ingkang sampun kelampah etanganipun Sabtu hari kepengker. Wancinipun ing dinten Anggara Kasih, bawan mboten kanthi kancana-cana. Nalikanipun ingkang putra Pengestina pun Duryudana kula nglampahi sari narite sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak ing pangangkah nampi nugraning Hyang Mahanasa. Parandina anggen kula nglampahi sari narite kala wau kula nampi sasmita medal margining pasumbenan. Nampi sasmita medal margining pasumbenan kasinggihan mekaten. Mugi andhatosna ing kawiningan pasumbenan ingkang kula lampahi wonten ing dinten Anggara Kasih menika kala wau ingga sepriki nadyan kula kipataken boten sirna saking manahipun ingkang putra ing Ngastina. Nanging saya dangu malah mbeda dhateng raos kula satemah kula boten jenak kula boten kepenak tuwin kula boten ngraosaken jenjem tuwin ayem. Nuwun sewu nggih. Paduka menika nalindra. Nalindra menika sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis baji ning negari menika wonten pundhaking nalindra. Nanging sabab kenging menapa? Paduka menika salah satu nggiling nalindra teka penggalipun dipun bebeda dhateng pasumpenan. Mongko tumrap inggih bapa ing kepatihan tiyang nyumpena menika sampun wantah kelampah wonten ing pundi papan lan titah ing gumelar wonten ing jagat menika tartemtu sampun sami nglampahi ingkang nami pasumpenan menika kala wau. Menawi sampun dados pangandika paduka menika lakar kepara saestu. Namung nyatanipun pasumpenan ingkang kula raosaken menika benten kalian ingkang sami dipun raosaken. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten bawan. Wonten wadyaning pasumpenan menika mboten kanthi kanyono-nyono. Negari Ngastina dumadakan katunjuk banjir bandhang udan barat Worlesus. Ingkang boten sangkan boten dunungipun saking pundi tekesipun boten wonten mendung dumadakan wonten jawah ingkang sakalangkung deres satemah negari Ngastina. Keblabak banyu beno tekesipun keblabak banjir ageng geger sangganing para kawula. Nung sang buyang mulai moro kawulo numbuk bentus padus papan pangesangan. Derengan tos purnangin kula ngulatakan dateng-datengipun banjir menika kala wau toya sampun minggah wontering datu loyo. Saya geger pepuyengan sanggaring para abdi dalem prajurit miwah nayoko samya melajar saking negari Ngastina. Elokipun dereng purnanggen kula gadahi ngraos giris nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten bawan. Sinten tiyangipun ingkang boten badhe anjula manahipun toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo. Menika ical sipating toya dumadakan saling wujud kados dene Ludira abrit malirah Datuloyo negari Ngastina. Satemah kawasa angindhangaken dampar negari Ngastina bawan. Paman Loso Jenar penjenengan Paman Haryo Sengkun ingkang langkung sepuh dening panggang putra pun Duryudana sasampunipun kula nglampahi pasumpenan menika kula ngraosaken gesang kula mboten ayem gesang kula mboten jenjem pendak-pendak tansah gegawangan lelampan ingkang kelampah wonten ing madyaning pasumpenan. Kula nyuwun dhateng jengandika Paman Loso Jenar keparengo angudari dhateng sasmitaning jawete ingkang sampun kula tampi. Menggah werdinipun menapa dene ingkang putra nandhang lelampahan ing kados mekaten Paman Loso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Kula nyuwun pangapunten. Dapukan kula wonten negari Ngastina menika pangkatipun ingkang bapa menika Nindya Mantri muka parsaning praja. Tegesipun kula menika pangkat patih. Monggo patih menika minangka dados lidah sinambunging nalindra. Kula menika dipun paringi pakaryan pranata dhateng saha sedaya para kawula miwah para nayaka. Menawi paduka anak prabu menika ndangu dhateng ing embapa ing kepatihan babakan pasumpenan menika kala wau kula nyuwun pangapunten nggih.
sepisan kula menika gadahi pangertosan ingkang bapa ing kepatihan menika selaminipun gesang boten nate pitados kalian sasmita ingkang medal margining pasumpenan sabab tumrap kula ingkang nami tiyang nyumpena menika namung nami sampun limrah. Mila menawi kula menika nampi sasmita pasumpenan menapa kemawon kula mboten nate gagas babakan pasumpenan menika kala wau. Mila menawi paduka anak Prabu Ndangu babakan perkawis pasumpenan menika dhateng bapa ing kepatihan Bloko Soto. Blak utang terus terang kula mboten saged munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngestina. Mboten paman inggih. Namung semanten nggir. Gandheng wonten ing negari Ngestina menika wonten Nujum. Wonten Paranpara, wonten Pujangga pinisepuh ingkang dipun sepuhaken. Turta pandhita menika kala wau sampun kondang monyor-monyor. Ngelmu menapa kemawon sampun kacakup. Kula kinten menawi kepareng paduka Ndangu dateng Kakang Penemban Durna saged mangertos babakan ngelmu pasumpenan menika kala wau wedharipun kados pundi lan menika mengkusuraos singkang kados pundi dene paduka anak Prabu nyumpena negari Ngestina keblabak banjir ludiro ngantos ngindangaken dampar keprabone Ngestina nggir. Nggih. Oh Durna. Wonten dawuh nggih. Mboten badhe ngambali pengertianipun Paman Harya Sengkuni. Bapa Durna sampun midhangen piyambak. Tuhin Bapa Durna sampun mirengaken menapa ing sampun kula aturaken. Bapa Durna. Wonten dawuh. Gandeng jengandika menika Paranpara, jengandika menika Brahmana. Bapa Durna menika gurunipun para Sata Kurawa. Pandhita ingkang sampun kondang monyor-monyor. Mesinipun namung babakan pasumpenan menika Bapa Durna saged mangertosi. Kula nyuwun babaripun impenipun Duryudana menika mengko saraos sae menapa awon tumraping negari Ngestina. Kula nyuwun dawuh timbalanipun Bapa Penebaning Sukalima, Bapa Penebahan. Kula aturi paring dawuh ingkang tetelo dhateng ingkang putra Ngestina. Oh, gandhep lekucuk. Suwalu gembal Somarante, Somarante hawela, hawela. Lha nuni nggih, Ger. Kula sampun mijangetaken menawi sampun dados sabdanipun anak Prabu Ngestina babakan pasumpenan. Lan kula ugi sampun nampi aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang piyambakipun menika selaminipun gesang boten nate pitados kaliyan ingkang disebut pasumpenan. Menika boten menapa-menapa, Ger. Boten menapa-menapa. Sersaben titahipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak wonten ingkang pitados, wonten ingkang boten. Bapa Durna. Wonten dawuh. Manah kula menika melang-melang sasampun kula nglampahi pasumpenan. Manah kula boten sekeca, ati kula boten ayem krana tumrapula. Pasumpenan ingkang badhe kelampah utawi sampun kelampahan menika mangke badhe kababar dados kasunyatan. Tegesipun paduka anak Prabu pitados dhateng babakan pasumpenan menika kala wau. Menawi wonten werdinipun tartemtu kula pitados. Mila dinten samangke kula aturi merdekaken pasumpenan menika kala wau. Oh nggih, nggih. Lha nuwun sewu janjanipun babakan impen menika nuwun sewu lho nggih, kawruh ingkang cethek, kawruh ingkang cethek. Mergi saben tiyangipun menika sampun mangertos babakan petanganipun wong ngimpi menika sampun ngertos dayanipun. Nggih ta, Dik Mati? Nggih. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyoni gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadara dasih. Menika werdinipun piyambak-piyambak. Werdinipun kados pundi? Titiyoni menika impen manjingipun tabuh sanga dalu dumugi tabuh kalih welas dalu. Gandayani menika impen manjingipun tabuh kalih welas dalu dumugi tabuh kalih dalu. Wondene ingkang sinebut pusta tajem utawi kadara dasih menika impen ingkang manjingipun tabuh kalih dalu dumugi gagat bangun rahina. Nuwun sewu nggih. Lajeng impenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Manjingipun wonten ing wanci menapa? Sareng kula guragaban nglilir saking nindra. Kula sampun kapireng kluruk ing jago wonten ing Brang Wetan. Sampun katingal sumamburat abrit tegesipun anggen kula nglilir saking nindra sampun gagat bangun rahina. Wah, menawi ngaten impen paduka menika tegesipun manjingipun puspa tajem utawi kadara dasih. Kosek Kakang Durna, pripun Dek Pate? Nek cara kula mbok ya diwedharke kabeh sisan. Ora mung puspa tajem tok. Titiyoni gandayane niku jam 09.00 nganti jam 12.00. Gandayane jam 12.00 nganti jam 2.00.
puspa tajem jam 2 nganti esuk. Terus kula tak takon, nek impen esuk niku sing ana werdine, impen loro wau janjane pripun? Titiyoni niku jam 09 tekan jam 12. Niku jane dudu wong ngimpi ning wong nglindur. Dudu wong ngimpi ning ten. Nggih, tekesipun wong sing duwe pepinginan ning durung klakon. Niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upamane kepengin duwe omah ning durung klakon. Monggo banget-banget kok kepengin duwe omah. Mesthi digawa ning pangimpenan. Tegese niku manjing titiyoni. Upama kepengin duwe mas-masan Raja Brana, monggo urung lakon nganti digawa tekan nggon ngimpi. Jroning ngimpi wis nganggo mas-masan Raja Brana. Oh, ngaten. Nggih. Upama seneng karo wong wedok. Ngaten? Urung lakon nganti sok disebut jenenge jroning pasumpenan. Manjinge jam 09 tekan jam 12. Niku tegese wong lindur wong duwe pepinginan sing urung lakon niku manjinge titiyoni. Gandayoni. Gandayoni niku tabur 12 tekan tabur 2. Niku wong ngimpi sing mesti nglakoni kabeh titah tegese saben wong turu nglakoni ngimpi wanci jam 12 tekan jam 2. Wong sing ora nglakoni ngimpi saka jam 12 tekan jam 2 niku tegese wong niku wis nglakoni mati suri. Oh, ngaten nggih. Terus sing jam 2 tekan jam esuk wau gagat bangun rahina niku titiyoni gandane puspa tajem. Puspa tajem niku tegese wong sing bakal nglakoni lelakon miturut sasmita jroning pasumpenan. Monggo anak Prabu Duryudana linyumpena wancine panjenengane wungu saka nendra wis gagat bangun rahina. Tegese impen kala wau manjing wonten puspa tajem utawa kadara dasih. Lah impen puspa tajem niku impen sing bakal nglakon bener Dik Mate. Terus dene napa impen negara Ngastina kok keblabak banjir, mongko banjir getih. Ah, oh, miturut petangan kula menika impen ingkang sae Dik Pati. Apik, apik. Dasar sampeyan apik siji, banjir. Banjir nika wujude toya. Toya niku wong urip ning alam padang menika mesti butuhke banyu, ora ana wong urip tanpa banyu, nggih ta? Nggih. Selagine menungsa dumadi ning alam padang menika mergo banyu kok. Lah nggih. Leres. Mula banyu menika sasmitane apik, sasmitane becik. Lah kok dadi banjir? Tegese banjir menika banyu sing turah. Tegese negara Ngastina menika badhe turah banyu, turah toya. Wonge bakal seger-seger kabeh. Oh, ngaten. Nggih. Kok wujute banjir? Wujute banjir niku tegese banyu niku ajeng rata teng pundi papan. Ning bareng diwaspadake kok wujute abang, tegese wujute getih. Nun sewu Dik Pati, werna sing apik dhewe niku abang. Oh. Werna sing apik dhewe niku abang. Abang niku werna sing paling diwedeni. Kok iso? Teng Bangjo nika sapa sing paling langgar abang? Oh, nggih. Nggih ta? Niku abang niku werna sing apik dhewe, werna sing pancen diajeni dhewe. Mula, nuwun sewu, Ger. Sasmita ing Paduka Tampi menika jajanipun mboten sah dipun penggalih wonten salebeting penggalih. Mergi sasmita menika kala wau sae. Sasmita menika kala wau becik. Liripun kados pundi? Negari Ngastina menika badhe sangsaya dipun ngertosi dening tiyang. Mergi sasmitanipun Ludira. Ludira menika abrit. Abrit menika cetha. Cetha menika nyermomong. Inggih. Nyermomong menika nuwun sewu. Paling cetha. Inggih. Tegesipun abrit menika samangke negari Ngastina menika saya cetha wonten paningalipun para Nalindra, Nalindra tratah sabrang, Nalindra sak jagat rat pramubita menika sami pirsa negari Ngastina. Dampar kendang kapracundang. Tegesipun? Dampare keli. Keli menika teges dampar menika pelengganing nata. Pelengganing nata nganti keli menika tegesipun paduka menika badhe malembar jajanipun. Panjenengan menika dadi saged jajah wonten ing negari-negari sanes. Mekaten, Bawana. Inggih, nggih. Badhe saya ageng jajanipun, saya kuncara Handayeng Bawana asma paduka. Mergi sasmita pasumpenan menika kala wau. Nuwun sewu. Nek kula tau tate maca lho Kakang Duna. Nggih, pripun? Ning ming maca lho kula niku ora ngerti babakan impen ming maca. Ketoke lho pengendikaning para sepuh, pengendikaning para pendhita sanese sampeyan nek wong ngimpi banjir menika werdinipun elek, werdinipun mboten sae. Sing mangwaca buku napa? Nun, sing mangwaca buku napa? Lih,
buku ngelmu babakan pasumbenan. Buku ngelmu sing mangmaca niku beda kali buku sing kula simpen teng Soko Lima. Monggo pendhita-pendhita sanes sampeyan ngandhakake nek sasmita banjir niku elek. Niku ora pendhita liyane. Nggo mantuk anak Prabu Duryudana menika badhe ngumpris sapa pendhita liyane menapa Begawan Durna. Nek Begawan Durna werdinipun kados mekaten menika, ning mbok menawi panjenengan badhe ngumpris dhateng pendhita sanesipun, tartemtu merdekaken sanes mergi pemanggihipun tiyang menika benten-benten. Pemanggihipun Begawan Durna kaya ngene, pemanggih pendhita sanesipun kaya ngoten. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan. Mboten perlu dipun sampe aku utawi dipun padha menika mboten. Oh, ngoten nggih. Dadi tumrap sampean werdinipun impen banjir menika apik. Apik, apik. Badhe kondang kaluka, nyermomong. Nggih. Saya kuncara anjaing bawana. Oh, nggih, nggih. Buku sampean napa to? 1001 malam. Nun sewu. Niku rak buku dienggo goleki angka to. Lho, iku nang nyatane ya cocok kok. Nyatane ya kase ngentok kok. Mula kula percaya karo buku niku pancen kula kinarya pedoman. Bilih abrit menika badhe saya kuncara anjaing bawana, lajeng jampar kendang kapracondang menika mangke negari istana menika badhe saya ageng wiyar jajanipun. Nggih. Matur nuwun. Paduka pitados nggih. Nggih. Setengah pitados setengah mboten. Amargi sareng paduka pepenemban Dura paring dawuh mekaten. Raos kula benten. Menawi nyoto negari istina menika badhe saya kondang kaluka kajana priya. Pengemanah kula tartemtu ayem tentrem. Nanging sareng kula raosaken, kula ngraosaken impen menika kala wau. Raos kula melang-melang kadininggal jajabang wonten tepining Balumbang. Kula nggadahi pangertosan menawi negari istina menika mangke badhe nampi bebaya, nampi bencana. Panjenengan anggenipun menggalih menika kesangeten. Kesangeten sampun ngantos panjenengan menika menggalih negari menika badhe nampi bencana. Nuwun sewu. Menawi badhe wonten bencana menika terus menawi paduka menika gadahi pemanggih wonten alindra ing badhe anjung keng kawi bawan paduka sinten alindranipun ing badhe wonten kaliyan Anindra Ngastina mboten wonten nggih mboten wonten amargi wonten mriki menika kathah para senopati senopati ing sami sekti kalintang jayaning perang ingkang sami jumeneng wonten sakiwa tengen paduka anak Prabu Ngastina mila menawi badhe anjung keng kawi bawan paduka badhe jajah negari Ngastina menika petanganipun kedah jlimet petanganipun kedah memet. Mekaten, Bawudana, matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan, Nyai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Bab perkawis pasumpenan kula mboten saged matur namung kemawon. Menawi wonten awon lan saine negari Ngastina menika tumrap kula dumunung wonten ing pundhaing para nayaka lan punggawa, agengipun para sesepuh ingkang sami cecikla mapan wonten negari Ngastina. Mila menawi perkawis menika dipun penggalih awrat tuwin handadosaken bingung penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi, kula ingkang sagah njagi negari Ngastina menika mangke ngantos penggalih paduka Yayi Prabu menika tentrem. Menawi wonten Alendra ingkang mantun badhe anjung keng kawi bawan paduka sampun ngantos paduka menika mandhap saking dampar ngumrembiyahaken asta jangkahaken suku ingkang raka ing Awangga ingkang sagah kinarya tabuk tawuring ngapreng kalendran paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka nalindra mekmarwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya ong kurca kura rek kagiri-giri ronang gono magawi ogelari rawang-wang ong didhemat dening pasem kanagung nalika semanten katingal bingung bingleng kenganglangan penggalih nata ing Astina Prabu Duryudana parandenir kendel tatan mubah tatan musik nganti kaya tugu sinukarto nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujar waganten wardu jarwa keca
Nginang dulu ngapang itu dulu manding dasaring bertolo kasaru geger jopo piak ngarso tangkapin dulu sebarep lo namu opo toh kang dati tarunani orang umatan musuh orang ke gajah betul suka mandilan kejawi wonten satu ngiling nayoko ingin wantun mancak poncol itu minggah datu lo yo miak kang samyo semua karyo geger kang samyo mulat mengurung barang boro kau lo ikon cop ya biak ono dalian ono dayo meni dalan cop meni dalan ono dayo ono dayo.
wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datuloyo. Nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning Nalindra. Tumuli katimbalana nggih menapa wigatosipun teka sowan mongko tanpa tinimbalan. Purbawasa menasta paduka anak Prabu Ngestina papan lenggah prayogi. Kula ngestaken dawuh Kisanak. Aja kinaring ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Yen pancen sira kuwi nayakaning raja saka ngendi? Negaramu lan sapa sesembahmu? Dene pangkatmu apa? Kowe wani munggah Datriya Negara Ngestina mongko tanpa tinimbalan Kisanak. Nun hamid pasang Kalimantabit tinepina ing loduni dumawaing tawang tuwang. Sinuwun. Nun saderengipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina? Ora ana loro. Ya iki ingkang winastan Praja Ngastina. Menawi ngaten paduka ingkang lenggah dampar keprabuning Ngastina jejuluk Prabu Duryudana. Pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana. Walah dalah. Wah, menawi ngaten tentrem raosing manah kula. Mergi kula menika sampun kekalangan malaya. Bebasan jagat menika tepung gelang. Kula ngupaya wonten pundi denengipun negari Ngastina. Dinten sak mangke sareng kula tambuh. Dhateng sangganing para kawula, kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing nastane negari Ngastina. Tanpa sarunting manah, tumunten kula minggah wonten ing madyaning Datuloyo mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami. Ora dadi ngopo, sira kuwi sapa? Menawi paduka dangu kalian kula-kula menika apangkat patih. Wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing Praja Puser Bumi. Mapan ana ing Praja Puser Bumi kasinggihan mekaten. Sira patih sapa? Nami kula pun Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala. Nggih, kasinggihan mekaten sinuwun. Patih Naga Pertala. Sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa. Iki nambung saderengipun kula munjuk atur ingkang kathah-kathah kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anampi dhateng sembah kula. Ndak tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dun pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika. Yen kowe durung tepung karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni. Walah dalah, menika to Patih Sengkuni. Wah. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu, mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan. Ning sedaya sampun sami priksa, nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan. Lha nyuwun pangapunten. Kondang kalau kengrat ning nuwun sewu kondange ala lho nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa. Mergi kula sampun kula antepi kula menika dadi wong ala. Apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala. Mula kula wis tak antepi dadi wong ala. Wah. Bekti kula kunjuk rekena Patih. Kula tampi Patih Naga Pertala dawa sami-sami. Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak. Sira Patih. Nyuwun mriksa babagan Ayaka Negara Ngastina. Luwe becik matura apa wigatine? Mangkene biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun. Dateng umandhangipun negari Ngastina, dateng negari Puser Bumi. Lha nyuwun mangapunten. Nadyan jeng andika menika lenggah dampar kencana. Panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyokrowati Mbau Dendo. Derajat pangkat tinegeming astanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abala raja. Ning nyuwun pangapunten. Ngumandhangipun negari Ngastina wonten liyan praja menika awon. Ngumandhangipun wonten negari Ngastina menika awon. Kata saking para kawula ing sami mestani Prabu Duryudana menika arepa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sondo langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil.
panjenengan menika namung ratu wakil tur dasarin duwe patih sing kondang kawenang-menang. Namanipun patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna? Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala, kowe golek aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna? Ya, aku Begawan Durna, pujangganing negara Ngastina. Wah, adah. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita dadi pujangganing negara Ngastina. Pendhita kalukengrat kathah siswanipun ing manjing dados cantrik wonten ing Sukolimo. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen ulang aku ki wulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya ki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat. Namung kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dodo, gleleng, pacake gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Ngastina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora usah dadak-dadak urusi. Perkara elek karo apik iki rusake dhewe-dhewe. Napa mungkin kepengin dadi wong apik ya? Apik o tumindakmu. Aku ora dadi wong elek ya wis elek o. Ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok gawe masalah. Rumansaku kok pernah-pernah lho. Naga Pertala, wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinu. Ingin sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tungkap angga kalih. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar wonten negaring Kuserbumi, Nyakrawati Mbau Dendha. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lah, gandeng Sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning negara Ngastina. Matura marang Sinuhun Prabu Duryudana supaya lengser ke Prabun lengser saka dampar kencana awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina lan kuwi tak kandhani biyen sing dadi ratu negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana durung tutuk gone ngasta bahwa pemerintah negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan binanjut dening Jawata Prabu Pandhu kuwi duwe anak lima Pandhawa jenenge nalika Prabu Pandhu disendal mayang dining dewa Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipke karo kakangne Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Merga saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik negara Ngastina wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah, dina samengko kowe sowan nang negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal lenggah dampar ke Prabon ing Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungo dampar ke Prabu Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komplang nganti ana sewijining pawongan ingkang wis nampa wahyuning ratu ingkang bisa lungo dampar ke Prabu Ngastina. Mekaten menggah pengendaripun Sinuwun Prabu Rengganisura sesembahan kula. Mila sinuwun sowan kula menika Blakasuta blak kutang terus terang. Kula mujaturaken sapa paduka Gusti kula ingkang Sinuwun ing Ngastina keparenga sak mangke kula aturi mandhap saking dampar keturunan. Tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula sanata Prabu Duryudana.
Bathara wayah bener jagat naga pertala wonten dawuh menika sinten teko aja meneng wonten ngajengan kula ditepungake wayan kowe durung tau anuh karo aku nalindra ing awangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh iya iya oh menika to senopati negari Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena. Mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk. Karana kula menika ngertos, miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika boten rombongan Kurawa. Panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking Nating Stro Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetyo badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak kurawanipun. Wah, sinuwun menapa mboten lepat. Prasetyo ing mekaten menika menapa mboten lepat awit Sang Prabu Rengganisura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhe dipun udhakaken kalian bondo donya ing sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Karna Basusena. Iblis lanet karepe dhewe. Lah kok dadi delangap-delangap nderwili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna, kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengser ing Nata Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengser ing Prabu Duryudana. Wah, mlai ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemut Purwadasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane nenging gabul kulite. Rasah kok kian gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal cawi kula batin jajal. Kasekanipun Prabu Manawa. Padoro ya jagat pangestu ngoro bawahan wonten dawuh nggih teko wonten lampaning kados mekaten wonten negari Ngastina utusanipun Prabu Rengganisura ing negari Puserbumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina
menapa menika werdinipun impen ingkang sampun kula lampahi. Kakang Durna, piwane wae. Ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes, sanes. Sanes iki, Pak. Sampeyan ampun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Rengganisura ing Kuserbumi menika miturut kula namung macoban, namung pacoban. Menawi kula menika mangke saged mejahi Prabu Patih Naga Pertala lan Nalindra Prabu Rengganisura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Kuserbumi ateges dampar menika anggenipun kendang Ludira dumugi Kuserbumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Kuserbumi selagi ne pati ye wae kendele mboten umum. Anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarna mereka mergi Patih Naga Pertala menika mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Nggih. Sok ngungalake dada, sok gleleng. Niku wong nek saya ora ngerti kekuatane liyan, ning jane dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning meng wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Punta, pangutiteni. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Kuserbumi bedah, anak Prabu Tirtana saged lenggah dampar negaring Kuserbumi tegesipun negaring Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bapak Tuna. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang kengkirangan dados tiyang kecekapan. Oh inggih. Paton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sampeyanipun. Wih, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Pamanarya. Wonten timbalan. Budhalno para sata Kurawa kabeh. Para wadya bolen rumanti. Siaganing ayudo non ngestaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridhaning Prabu Rengganisura mangcawiske titian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning pabaratan tanding yudo kaliyan Prabu Rengganisura non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasil lan bondo wonten dawuh nggih menawi wonten nakalipun Soto kula ingkang kedah nrenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapa Wenembaduna. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warmu wonten timbalan ing dawuh. Budhalno kang boten sebo ingsun kundur kedhatun, kula nuwun nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karta warmu. Purna gatining pananggilan. Saur-saur kundur kedhatun jeluk sangking dampar kula kedapet gambaran gading kadraken sanggaring Polomban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampe ngambil upacara ning keprabon kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata katon ubayaning marga.
Drengastina maha Prabu Duryudana ting koto dan nyangkung manguncang niti benjang sangat cimicil latinyo ngetali wos terus no surawi loko om om i Naga Kartala, wonten timbalan ing adhau menapa Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Renggani Sura. Mula tiyake matura purwa madyalan wusanani samendhang aja ngantun ingkang karembit. Nggon muta utus waya mlebu ana ing kedhaton negara Ngastina. Sinuwun sesembahan kula. Menapa ing sampun paduka ngendikaken sampun aturaken dhateng ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Malah jumbuh kalian menapa ing sampun paduthuk dawuhaken kedadipun angkah dumados ing pasulayan amargi sampun dados niatipun Gusti kula Prabu Renggani Sura anggenipun badhe ambedah negari Ngastina ya pancen bener kaya mengkono sabanjure piye nyatanipun kasembadan anggen kula anjontrot dhateng kamurkanipun tiang-tiang Ngastina
nalindring awongga Sang Adipati Basukarno ingkang mepalangi dhateng pikajenganipun ingkang Abdi Punaga Pratala. Wekasan sak mangke kula tantang medal jawi borong anggen paduka badhe ngrenah dhateng berkawis menika diwaji ora sah dadawedi. Panjen dadi niatku nedya njejegake marang kahanan negara Ngastina ingkang saknyatane wis kleru. Prabu Duryudana nggone cukeng ngukui negara Ngastina ora gelem balekake marang para Pandhawa. Nadyan aku durung tau tepung karo para Pandhawa nanging niating atiku wong bakal njejeke barang sing bingkong benerke barang sing luput. Yen Prabu Duryudana saandane ngukui negara Ngastina rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Kepareng Paduka, kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit. Adep ana para sata Kurawaja nganti kowe nguji ring jurit. Luwung becik tekaning pati yen ora iso bedah negara Ngastina. Prastawa dawuh Paduka nyun pamit batal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati naga Pratala. Lamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya ong rangkana magawe gelar ira wangwang ong panjen wis diajangi jembar karo wong puser bumi ketitik wadyabala katon wis samapta ing gati sawigaing diri ora pangliki patih naga Pratala ya panjen kepara nyata sapa Raden Kartamarma kadange anom nalindring Ngastina Prabu Duryudana ora usah dadak para sata kula ingkang maju napaki kridaning patih naga Pratala ayo Nata Ngastina Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar. Aja klakon dosa. Aku ingkang bakal ngudhunake Narendra Ngastina. Ora-ora ban swaramu. Kemewat kowe ana gemjiman kowe wani dilat persiapan. Ayo tugelen gurune Kartamarma. Klakon kowe sak pejagong karo Kanjeng Koko Prabu. Klakon penjangkamu untapke nyawang ning kayanganing Bathara Yama Barat. Thank you.
aku. Cuy Antocino Gatut Kaca Pontol Jo. Jebul wong cableng. Dasar para nyata. Sapa iki? Tepunge Raden Dulmogati. Raden Dulmogati dajal kepoyono to. Kepara nyata, kepara nyata. Ayo. Wani ngocace negala ngetina wis kandel kulitmu wis atol atas balungmu. Omong ora cetha. Atas balungmu. Urasan dadaku kian bebangal. Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar bedah negara Ngastina. Wah, kemewat kaya regem jimat. Kowe wani ndelat wesi lagi dilas kowe kepala. Rasaku kian omong, ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Aku lek iso ngajal kalau kowe. Nek kulawa pancen kalahan, ning kalah kalau Pandhawa apa anak-anak Pandhawa. Nek kulawa mungsuh wong cablang, ora mungkin Pandhawa kalah. Sak bilangan Kurawa wis kalah. Masa? Iya. Cek alon-alon, cangkemmu klebon kewan akeh banget. Ayo, kowe apa ayo mati dening aku. Panggawa tak ayo iki. Ah! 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 Ah!
jare sampeyan paring dawuh kalih Soto Kurawa. Nek mungsuhe Kurawa niku Pandhawa napa anak-anak Pandhawa dipesthekke Kurawa kalah. Nek Kurawa mungsuh wong sabrang niku mesti menang. Ning nyatane Patih Naga Pertala ampuhe kegira-gira. Nadyan wujude kaya ngoten ning nyatane kula kalah. Mungsuh wong sabrang iki kowe kalah. Pangestunipun kawon. Gusti aku tak takon karo kowe. Terus saiki Kurawa iki menange mungsuh sapa coba? Pikiran. Kurawa iki menange arep mungsuh sapa? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh wong sabrang kalah, mungsuh panakawan kalah. Kowe coba ta pikiran. Iki nek nganti kowe kalah karo Naga Pertala, Ngestina bakale bedah, bedah mboten bedah kajenge. Wong nyatane kalah kok dipeksa. Mbok sampeyan jajal mriko. Musuh Naga Pertala ketoke Patih ora kondang ning nyatane digdaya. Tamani napa-napa mboten tumama kula nggawa tumbak, kula tumbak dadane kemencrang, mletik metu genine. Kula semanggaken. Eh, adalah. Kula nggih kawon Man Surtayu ya kalah. Ih, mundur-mundur. Ih, istana kendel. Ora nggawa gaman mboten. Mboten metu gaman mawon kalah apa meneng nggawa gaman. Tarto Marmo metu gaman dicudake dadane Naga Pertala mboten tumama kok kula kene nggawa gaman aneh-aneh ngebot-boti. Kalah, Dul. Kaya biasane kalah. Rang mungsuh Naga Pertala. Oh. Ora nggawa gaman. Nggawa gaman ya kalah kato malmo nggawa gaman tumbake didodoke tumbake Naga Pertala wae. Kula apa-apa kok Man. Napa meneh kula. Nggota gaman malah kabotan saut gamane kepluke cilah kula malah modal. Kowe kadang nata, mongko kondang kalah karo wong sabrang nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Kalah karo wong niku biasa, wong jeneng wong pelang niku lolo. Lolo piye? Lolo petungane menang napa kalah. Adan nek sing ampuh ya bakal menang, sing kalah ampuh bakal kalah pun ngoten mawon. Berarti Kurawa kalah ampuh kalau Naga Pertala. Wis ngoten mawon hitungane. Nek kowe kalah Ngestina bedah. Mengke dijahitke. Jahitke dengkulmu mlocot. Kuwi negara kok dijahitke. Ajeng bedah ya mung cobolongo, ulah ya mung cobolongo jenenge kula niku mung nunut ngiyup. Nunut ngiyup Koko Prabu Duryudana. Nek Koko Prabu Duryudana kalah kalau Naga Pertala, kalah kalau napa jenenge Latune Naga Pertala jenis apa? Renggani Sula. Lah, Lenggani Sula ya wis berarti takdir. Sudah menentukan nek Kurawa kudu bedah dina niki Kurawa lunga Ngestina direnggani Lenggani Sula pun ngoten mawon. Gawe lepot. Bangeten le mikil Man. Lumangsaku kok saya ada tambah pekok ta Kurawa. Ora ana nutane babar blas. Sopo sing arep maju? Ana ora iki? Ana. Wantak, wantak. Citraksi. Kawan. Maju po. Mumung suwe. Patih Naga Pertala saka puser bumi. Guguk guguk. Guguke sapa? Guguk guguk arepe dhewe maksude. Oh. Amo susu Surabrata. Jaya Mrata, Man. Mamang Sriya. Naga Pertala konangan kula-kula jejer-jejer kuandare Man. Ya sing ati-ati ya Man. Siap diatur bukti kalapan pun kakang murah liwat pengistirnya pun kakang tanpa nono seno dan gegem dati agi jimat prayuga nunggun melengga yo perkudoro kaya wis ora kurang kepenak buli kakangku aku ngaturake basaku katuro bolo diwo kakangku kadangipun kakang yayi perkudoro atur bukti kalapan pun kakang tak tompo kandil lego legawani penggalipun kakang
ora liwat pangestune pun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadi ake jimat prayoga nunggon mulengga. Yo, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nadyan kula ingkang rayipun pamadya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kadangipun Kakang Janaka tak tampa. Si adiatur bekti kalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono, pangestunipun Kakang Tampanono Janaka. Kula mendhinge jimat paripendayan ana ing kasantosan. Iki kasekecakno anggen jengan diku lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga, ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang Negara Ngamarta. Koko Prabu, kula ngatur sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Ya, nekula sedewa. Wis ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripik. Niki kula pun dinggo jimat paripik. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak. Ya, nekula sedewa kaya wis prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Koko Prabu. Sasamunipun kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Andadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala. Duh Koko Prabu. Upami alit utusan gandhek sak kembaran ageng utusan Nayaka ing Dwarawati bilih rikenengan mangke paduka kebadi kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi angraket arta kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hirmawar. Kinarya miji ampianipun ingkang sesemban kula nalindring Dwarawati kacina tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajane kepekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Dwarawati. Krana pangraos kula pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta. Tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Dwarawati. Mila sampun ngantos kapenggalih ingkang langkung jlimet wonten telenging penggalih paduka Yayi Prabu. Ingkang sejatosipun sowanipun ing Raka ing Dwarawati menika badhe wonten pigatos ingkang kula unjukaken sang paduka Yayi Haji Ngamarta. Kadereng tuwin kaselak raos sing manah daya-daya ngawuningan ing Koko Prabu kepareng mambabaron ingkang sejati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sowanipun ing Raka ing Dwarawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandhang ing sinandhang ing Raka ing Dwarawati. Mlengking saking menika Yayi. Dinten sak mangke keparenga suka lilaning penggalih amaring wekdal dhateng Raka ing Dwarawati anggen kula munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu babakan anggen kula kepengin nyuwun tulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi Haji. Yayi Puntadewa. Kadang kula ing Ngamarta Yayi. Hanjrah ingkang puswitorum kasiring samirana mri sekar gadung ngas gandanyo maweh raras renaning tiyo om
mengkus ora us kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu kepareng Ambabarana dhateng rayi Ngamarta. Yayi, wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan. Sampun wonten tigang candra ing lenganing godhiter sak mangke menika. Negari Ndorowati kados nampi melaing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pegebluk. Ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Ndorowati kathah sangganing para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ambudi daya mripat dang lelampan projing Ndoroka. Srana ngrawaken para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kula ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli nglampahi salin arite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata, dewa paring dawuh. Negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabian tubut repotipun ing raka ing Ndorowati yayi. Nuwun sewu Yayi Aji. Boten nomor badhe arep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Prabu Kresna babar pisan boten. Nanging sanget boten nginten. Wanci enjing. Yayi Prabu Kresna sampun keparang rawuh wonten negari Mandura, sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula tanjihaken menapa to sababipun dene Yayi Kresna gadhahi sloga ing kados mekaten. Terwaca aturipun kadang kula ing Ndorowati. Malah sowanipun wonten negari Mandura anganti dhateng raka ing Mandura minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yayi Prabu Konjuk Paduka Yayi Samyaji. Mila boten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelebetanipun Yayi Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi peweteng Kresna ingkang saged madhangaken. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila suruh sangat panyuwunipun ing raka ing Ndorowati. Panyuwunipun kadang kula ing Ndoroka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan. Jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndorowati namung semanteno. Gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet werku Dara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yayi Prabu tumunten kadangu kadang paduka ingkang sekawan Werkudara Dimas mesti ora usah dadak nganggu angambali pengendikaning Koko Prabu Ndorowati siadius midanget dhewe moro gage matur munggo penemune Yayi Sena kepiye yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning projo Ndorowati. Aku ora bakal wegah. Mula kangge dawono, aku mbok dawuh munggah gunung medhun jurang yen perlu jegur segoro. Aku ora bakal silak waton dadi sarana waluyaning Projing Ndorowati. Koko Prabu. Bebasanipun ingkang rayi kadawan manjing tumangan, kula mboten badhe silak waton dados sarana. Anggenipun Koko Prabu Ndorowati saged amadhangaken negari Ndoroka, Koko Prabu. Yayi nak kula kepiye? Iki Koko Prabu. Nadan paribasan kula kadawan beto barang ingkang awrat mlampahi ing tebih. Kula mboten badhe selak. Namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngamarta. Yayi Sedewa, kepiye munggo penemune Siadi? Kula nyuwun pangapunten. Menawi dipun parengaken radi majengaken kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu, ndak keparengake Dimas kadangku wragil. Sikra-sikra yen premana kanca sikra ngrake nawang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong Kurtokuro reka kiri kiri Ronang gono magawiyo gelari rowang wang Ong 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 Yayi Ragil
si Adi Darbiatu ropo moro matu lo marang pun kakang lu ini gik, lu namik pasang Kalimantan itu lebih nengi lo duni demawain namang tuang Prabu itu lepati pun ini ngerayang dipun ngunjuat ke Somadiko Kanjeng Koko Prabu diagung pangaksami iya iya Dimas Surat dadi ngopo lu pun mampun dan Koko Prabu menawi sanggani poro kadang menawi sanggani poro sepuh kadang kulo sepuh kakang panenggak panengah Tuhan kadang kulo kang mas nakulo sarujuk babakan pustoko jamus limo soto badi kabuyo ngonton negari Ndorowati namun kulo nungun sewu menawi ngkeng rayi raga gak ada pemanggih ngkeng sanes penemune Dimas Sedewo kepiye kulo nyun mapunten ngengingi babakan pustoko jamus miang jimat limo soto menika istri pun boten pusakani pun poro Pandhawa piyambak menika boten namun pustaka jamus limo soto menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta Koko Prabu mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecalan pustaka jamus limo soto tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika panibasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik menawi ngantos pustaka jamus limo soto menika kala wau koncak saking negari Ngamarta tumunten kak asta dening Koko Prabu Ndorowati menapa inggih mboten badhe kapitunan sanggyaning para Pandhawa medhahi purung kawula sedewa kula wonten maring dhawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka jamus kelima soto ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mangkono nanging elingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka jamus kelima soto kuwi Koko Prabu Ndorowati paribasan sesembahaning para Pandhawa Pandhawa kuwi ngendika sklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndorowati. Nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun mapunten. Ingkang gadahi kewajiban tu para pustaka jamus lima sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika. Nadyan menika Koko Prabu Ndorowati kula nuwun sewu kula pitados Koko Prabu Ndorowati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Kados dene kadang werda ingkang sinembah sembah sinunggi sunggi wonten negari Ngamarta namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Koko Prabu Ndorowati menika mboten kenging cawe-cawe Gusti Sedewa wonten dawuh aja ngawu gawar ngawur ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadang mutuwa mula yen matur iki ditata digelar digulung aja nganti natoni marang atine liyang kula nuwun mapunten Koko Prabu atur kula menika ada dasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng panggalipun Koko Prabu Ndorowati menika babar pisan mboten namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta ning apa kira-kira kowe mentala nyumurupi marang kanane negara Ndorowati mongko kanane negara Ndorowati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati yen waluyaning projek Ndorowati iki mung nganggo pustaka jamus lima soto apa kowe awel grundel maring ngake ngampil pustaka jamus lima soto kula nuwun sewu ingkang dados nalindra wonten negari Ndorowati menika Koko Prabu Kresna mongko pustaka jamus lima soto menika ing kagungan para Pandhawa kula nuwun sewu lho Koko Prabu nalindra menika benten kalian para kawula nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhak ing nalindra nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu nganten menika menapa pantes menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuan kewajibaning ratu wela dalah wah malah nyerwetek guru mamu wangune pancen kowe sengaja gondali pustaka jamus lima soto mboten perkawis sengaja namun kula ngemotakan dateng kadang-kadang kula sedayanipun sepatus emut bila pustaka jamus lima soto menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta wah Sedewa wonten dawuh aku percaya piramaning Pandhawa sing pinter kuwi kowe ning dadi wong pinter aja nggo minteri dadi wong pinter omong aja seneng kojak aja seneng peparah mengko mundhak kualik kahanane nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa yen nganti kowe wani mancai rembugi Kresna kakangku padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa kowe ora kelingan wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madangake kabeh mau kudu mbok pitung ora watut dilangkap-dilangkap derwili kaya grojogan ucapmu wah
yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka jamus klima sada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Setiwa. Lho nyuwun ampun tenan Mas. Kula mboten nan kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten namung. Estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu aben ajeng kaliyan tiyang ingkang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebeting penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin mboten tawa. Pandhawa menika mboten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kaliyan para Pandhawa menika Nata Ndarawati. Dadi upama Nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika, kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. He, Sewu. Wonten dawuh. Lah kok malah saya dadi nranyak sak nduring tenggal ucapmu. Nadyan pancen bener kaya mengkono, nanging mestine Punta Dewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning kliyan, ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun kula kon gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedaya. Wonten dawuh. Ora sakakean gunem tanpa guna. Kowe wis morek-morek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Iye kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka jamus klima sada tiga asta dening Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Hayu wangsulan. Iye nyuwun mapunten. Menawi pustaka jamus klima sada dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Kowe ora mathuk. Mboten. Monggo Punta Dewa kakangku aku jlamprung lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pangapunten mari pangsung kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Setiwa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo kadang redha kaya dapurmu. Nggih, nyuwun pangapunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dhateng Kadang Werda. Wah, ora butuh mbelingake. Ya minggat ora. Ora minggat aja kaon sak candha tak uncalke njaba. Nggih, nyuwun pangapunten Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Nalindrombek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya kurda kurore kagiri giri ong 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 ronanggono magawi ogelari rawang wang ong Dimas Werkudara. Iya. Mestine ora kaya ngene kedadian lelakon ning Praja Ngawarta. Wis ben. Ora sudi duwe adi kandhani ora gugu. Wani mancai rembuke wong gerak. Werkudara. Iya. Wong aku ora apa-apa, mergo aku ngerti kepenak pambegane kadangku Yai Sriwa. Ning ora kudu kaya mengkono. Lah kok dadi malah si adi nglungake karo adimu lanang. Iki mengko yen nganti kawanguran dening para kawula apa ora banger bacen asmaning para Pandhawa ing ngatasé Pandhawa kuwi ganepe kudu 5 kok ming 4. Ya wis ben.
Wih perkara aku. Yen nganti sedewa ora bali. Ora bali yo ben. Nek ngono Pandhawa ming papat. Goleke imbuh sak sae. Lu kok goleke imbuh sak sae piye mong Pandhawa kok imbuhe sak sae? Wah, tinimbangane duwe kadang. Sing kandhan kandhanane ngeyel wis ben. Mengko tak urusi. Yen pancen barep kepengin sedewa bali ning Amarta tak golekane. Mira ora kepengin bali yo wis ben, minggat yo wis ben. Wih lah salah kriwian tadi kerujukan kekuyun tadi tangisan. Wis ben bolo tiwa kakangku aku sing nanggung. Ndak pasrah kemarang Dimas Werkudara. Yo tak tampane kewajiban iki. Yayi. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun supados paduka Yayi maringaken wujuding pustaka James Klima Sada. Slak mesaken dhateng para sagung kawula dasih negari ing Darawati. Anggenipun sami angrantu dhateng praptanipun ingkang raka ing Darawati wonten Projing Daraka. Koko Prabu gandeng sampun sami sarujuk. Monggo kula aturi nampi pustaka James Klima Sada. Gusti Kresna. Lah aku piye, Koko Prabu? Koko Prabu lenggah rumiyin wonten ing mriki, mangke menawi negari Darawati sampun padhang, tumunten kula ngunduraken pustaka James Klima Sada sinambi amethuk paduka Koko Prabu kula dherekaken kundur dhateng Mandura. Ngono. Inggih. Yo, aku manut. Sawetara tak mapan ana Negara Ngamarta. Menika kasinggihan Yayi kula nyuwun pamit tumuli kamaring pustaka. Daya-daya kula madhal pasilan sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabing Darawati. Trapsilaniro ngajomaken astaniro kale astaniro kale pisan
yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Werkudara. Nggih. Malah gawe kaget sak pengering Koko Prabu. Iki sowan ngabiyantara apa ana kawan Petruk kelawan Bagong. Ana wigati apa? Ora kake timbal ana. Wigatine apa ana kawan padha sowan? Ya pancen sowane becik bareng kakangku kudu nglungguhi bawa Laksana. Nah yen sewane Petruk apa dene Bagong sing bakal gawe geger dielingake yen to iki nek kedaton. Iya ya Dimas. Prayoga nunggon mulunggu. Yo wis ora kurang prayoga. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptanira pono kawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula mun jantung sok paduka sanata kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur kula menika namung kawula kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami kiranging munggah uga kula nyuwun pangapunten ya ya Petra ora dadi ngopo wilujeng sowan kula bekti kula kunju ya ya Petra ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayoga nonggon mulunggo sampun boten kirang prayogi ponokawan Bagong podorarjo sak praptamu pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kami dadan niring sambikala iya Bagong nggih sowan ratu kok tanpa nganggo kelambi kudanan sinuwun nika kula pepe teng beteng. Loh, beteng kok umepe kelambi. Niki teno panas kono, Tru. Iya. Milujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi. Ponokawan Petra Padharjo sapraptamu. Sinuwun mandura. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Ponokawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe ana kamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cacakaning panakawan, ora sak penamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin Bolo Dewa gelem ngeroki po. Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang kimpuling lelakon padha pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger iki ngopo? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa. Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sak penake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranatane praja. Wis ngerti? Wah, Jan.
gong ragai masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ra klamben wae ra apa-apa. Tak ra percaya ta. Sinuwun piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten naik klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datuloyo. Arepa wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datuloyo sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Heeh. Ngono e kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin ora usah kondo karo Bagong, ora usah ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon. Wingi pun digenepi ya, Den? Petro Podolarjo Saprabtamu. Lujeng Den, bekti kula kunjung. Yo, Bagong. Dalem. Rarjo Saprabtamu. Pengantaripun Ndara Werkudara wilujeng, bekti kula kunjung. Yo. Petro Bagong Podolarjo. Pengantaripun Ndara Janaka wilujeng, bekti kula nggih, Den. Yo, Petro Bagong. Nun. Raharjo Saprabtamu. Wilujeng bekti kula kunjung. Iya. Ing ngatasé Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Kok ora buka singgihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar saderengipun kemareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo apuran teh ambek bile wonten lepat kula anggen kula munjuk atrasa matur Sang Nata iya ya Petro ora dadi ngopo matur sembah nuwun dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwun ing njenengan sampun wonten setunggal contro niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rogo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula, ya Gong. Ora. Mbok iya ana to, Le. Aku iki penemune dhewe ya to. Iya, iya. Soale nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gede. Kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Le, ndasmu dinglukne ra pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur. Bapak niku sakit. Kula wis mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng kalih Bagong niku nedeng mlek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene, sinambi mundi pustaka jamus jimat lima sada. Bareng ngoten niku ngletak mleh. Persis Mr. Bean ya. Kok ngerti Mr. Bean barang? Auto TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo CD. Apa? CD player. VCD kok CD. Seneng ilekmu kowe iku. Profesor di kaset di kaset iku. Heeh, apa CD? Heeh. Ape terus? Wah, tanggo nyeteli film silat. Mulane betah neng omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sus. Ajar ora. Ngoten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula
Tumuli kula sowan kersanipun Sunan Prabu Darmakusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon. Cekaos gambil mawon sedyanipun Petruk. Dinten iki sak bibaring masewakan ndara kula pun Tadewa werku Dara Janaka nekula sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun Bapak, ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu, selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Imbanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyokrawati mbau dendha. Diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel. Kula anggep nek Pandhawa menika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar. Pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh. Petru wonten dawuh. Satemene nelongso penggalihku.